Seneng ngusungi lemah iki piye? Entuk duit. Entuk duit. Lah nek kuliah mah gak kepenak awakmu resik. Sirahe mumet. Lho malah mumet sira. Kuwi kok nganu. Di YouTube kan. Sopir dam truk cewek terkecil iki sedunia iki. Umur piro no? 13. 20. 20. Awake dek cilik. 20 Awake tes kurang tah Punjul. Kurang. Kurang piro? Kurang. kurang 3 tahun. Oke. 17 plus berarti. Jadi saya rapi. Wes Iya, pacaran wes pacaran jam 3 wi. Ya, pacar berapi. Pacarku sopir jamu, ngono iki tak takoki. Lah tunggalmu akeh. Dua. Telu. Wes sing anak nomor Pertama. Sopir kabeh. pertama. Ya siap. Anak pertama. Tunggale wedok kabeh. Cowok-cowok. Wes tau yo. Malah kok direkam koyo ngene. Waduh. Wes viral iki kok. Wes. Anakku wedok sampe tak ajari nyopir enak sing lanang ora usah. Viral iki pokoke. Juara supir wedok ijen nom ngedam tau ngetril ngono ya. Pacare supir jam, Pacare supir jam. angkong are. Rebutan batangan kok. Padha dadi tujuan. Lah iya. Makan bareng lombokan aku. Kowe ngono ku yo nek kon nyupir sayur wani ta ra? Wis di shift. Ndi coba ndelok nek ana cegatan piye? Iki meh napa polisi ya? Ndi coba simu Astagfirullahaladzim, udah kepes sih. Di sim tenan. Wih, yo. coba Amit. Aku urung di sim malah wong di sim. Tempat dan tinggal Semarang. Kok Kabupaten Raisa Magelang? Eka Ayu Wardani, tempat tanggal lahir 98. Aslinya di Magelang. Magelangnya di. Wanita. Mai jeneng jalan goyang ae. Loh, Aduh. sini. Lho, nek di sim bae. Rumah samu. Cak kondang arek supir tenan iki, Mas. Wis Ora mek nggo hobi. ora hobi-hobinan nek iki, supir tenan SIM B1. Udah mau nyata orang kuwi gelar. Oh, niat. Jadi tujuannya nyopir sampai nyomber. Gak seneng dadi pegawai. Ya iki nek lambene bindek kuwi ora wedi. Benjonan iki wis. Lho, nek gak seneng dadi pegawai piye? Nek senengane malah rusuh-rusuh, bleduk-bleduk. Sampai nyopir bis sih. Wah, nyopir bis malah mantep ya. Nyopir Ngono. Gerinda apa? Ini lho, Kramat Jati lho. Nah, nyopir bis dilahap penumpangnya wong. Jadi ya di B1. Tenanan po. Maki tembakan iki. Iki nek potone nek ayungin lambene apa jam? Lah kowe ngono kuwi yo gawe nembak apa? Ya urut ra. Urut saka Oh, lho. Ah. Ndake piro ndake? Tak takon aku. Baik. Lu kan bapak. Oh, ya jadi nembak. Tapi atok jemi ini, mi. Ini atok jemi ini, mi. Nyopir jam. Lu dikata apaan ini? Kayak apaan ini? aku gumunku nek ngopleng karo ngegas iku gedhok apa ora sikile ngene. Ora sikile dawa kok. Sikile dawa nek gandel bantal. Ya kan ning awake gak sira ora nyandar. Itu, jajal kopleng. Jajal kopleng. Gitu are. Wala. Mburi dicengkal bantal ini, mburi ra cengkal bantal gitu deh. Gantuk dengan ki ora kepenak. Ya, ya.